Baiklah hadirin dan dewan juri yang terhormat, inilah peserta terakhir dari Cilacap, Ki Dalang Antonius Bimo Sutya. Hadirin dan dewan juri yang terhormat, selamat menyaksikan. Yeah.
Oh. Minongko purwakaning kondo mendung ageng wong ing sak inggiling negari Pancawati dendo kaya kang gambarake sang Prabu Rama Wijaya ingkang lagya nandang sungkawa awit murcanipun kang garwa Dewi Rekyan Sinta. Sinten to menika ingkang sowan ngabiyantara satrio saking Giri Kastubo Raden Lesmana Widagdaya sang Bambang Murdoko. Kasambung dening rawi pun Narendra Wokis Kendo sang Narpati Sugriwo. Wanara ageng inggil Sekti Mandraguna jaing paling pun dereng sawetawis lenggahing Prabu Rama dereng kabiyarsa ingkang dadi pangandikane teka mangkono aturing Narpati Sugriwa mecah marang spinik kang swasana. Murdoko mulanipun kakang tansah kendel iki ora merga duka marang sira yayi niyo mung lapet anggon ingsun menggalih marang kahananing garwaning ingsun yayi Dewi Rekyan Sinta. Yayi miturut aturing garuda cetayu nalika semana yayi Dewi Kacidra dening Narendra Yaksa saka Kalangka jejuluk Prabu Rahwana. Yayi Sugriwa, nun kula sinuwun. Apa sira yayi wis suwun ngemungguh ana ngendi dununging praja Kalangka yayi? Inggih sinuwun. Kang abdipun Sugriwa sampun mangertos lugunipun negari Kalangka saking mriki mboten tebih.
Nuh niki mandap saking Gunung Mangliawan niki kinten-kinten melampah tigang dinten tigang dalu sampun dumugi kising Samudra Hindi sinuwun. Mongko saking pesisir meniku sampun katinggal pucak ing gapura praja Ngalengka sinuwun. Sinuwun. Namung kociwanipun dening kebalang seganten sinuwun. Sinuwun. Bilih praja Ngalengka menika satunggiling negara ingkang kiyat. Betengipun kandel tur jagangipun lebet. Ing daratan samudra Dirgantara. Sedanten dipun jagi dening raseksa ingkang sami digdaya Sekti Mandraguna sinuwun. Ewa semanten. Menawi paduka daya-daya badhe ngrebat wangsul Gusti kula Dewi Rekyan Sinta. Ampun kuatos. Narpati Sugriwa dalah para wanara sagah kakirapaken ngraboso negari Ngalengka. Suwan-suwan sika bidalaken boten badhe kuciwani sinuwun. Yayi Narpati wonten dawuh sinuwun. Gawang-gawang ana ing nitraku ana wanara kang anduweni daya linuwe. Wanara kang sepisan ulus sing resik putih memplak. Ingkang kaping pindhone ulus sing ngembang ora wari. Inggih sinuwun. Wonten abdi paduka wanara ingkang wulunipun pethak inggih menika penanuman sinuwun. Ingkang ulusipun ngembang ora wari inggih menika pun Jaya Anggada sinuwun. Apa kepareng yen to wanara loro kuwi mau enggal maju ana ngarsaning sun. Inggih. Sendika ngestuaken dawuh. Hei, Anoman Anggada, kepara maju rene nampa timbalan saka sinuwun. Sinuwun wonten dawuh sinuwun umpamane jeneng sira sakloron ku ana kang salah sawiji bisa diutus minangka dadi duta marang praja Ngalengka apa sira saguh Anoman nuni nggih kula sagahe nadyan kedah tinumbalan nyawa kula tetep badhe kula sagahe sinuwun syukur bagus sewu. Dene duta kuwi mau anduweni kewajiban ingkang antarane ingsun patas pisan nak yenake kasugengane garwaku Dewi Rekyan Sinta. Ingkang kaping pindhone abobet marang kadigdayaning dosa muka. Dene kaping telu naliti spirok akeng wadya lan gegamaning praja Ngalengka. Nuning nggih sinuwun. Reh ingkang bakal ingsun utus mung siji. Mula kudu ana kang ngalah salah sawiji. Anggada wonten dawuh. Apa sira saguh minangka sunutus dadi duta anggada? Sinuwun. Sampun kula aturaken. Kula sagahe sinuwun. Namung negari Ngalengka menika negari gawat. Kula sagah setunggal sasi wangsul sinuwun. Sira saguh sesasi bali anggada. Inggih sinuwun. Anoman wonten dawuh. Umpama jeneng sira kang sun piji minangka dadi duta marang praja Ngalengka, apa sira saguh Anoman? Yen umpama sira saguh pirang dina bisa bali menyang Pancawati kene? Nuli nggih sinuwun. Kula sagah gangsal dinten wangsul sinuwun. Mengkir rumiyin sinuwun.
Kula sagah sekawan dinten wangsul sinuwun. Kula sagah tigang dinten wangsul. Kula sagah kalih dinten kalih dalu wangsul sinuwun. Kula sagah sedinten sedalu wangsul sinuwun. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit gempit dosang retnaning bawono. Oh ah, ora jenak ana kene anane mung wong golek rai. Hei Anoman, tuninggih paman. Apa wis mbok pikir? Wis mbok pikir? Kok iso muni sedina sebalik? Sedina sewengi bali piye? Apa wis mbok pikir sing temen, Anoman? Sampun kula aturaken paman. Senadyan tinumbalan nyawa kula tetep badhe kula sagahi. Anoman nun kula sinuwun. Dina iki sira Anoman kang pinesthi dadi dutaning sun. Kanggo tandha menawa sira dutaning sun mara tampan ana wujud sesupe Sutya Ludira. Sesupe tumuli caosna Gustimu Yayi Dewi Rekyan Sinta kinen ngagem. Yen to sesupe iki mau logro utawa sesak ateges Yayi Sinta wis ra suci meneh Anoman. Nanging yang tinemu sedeng utawa terpiku nyoto yang Dewi Sinta isih suci Anoman. Anoman nuli nggih. Dina iki sira Anoman sing pinesthi dadi dutaning sun mara sira tak paringi tenger Rama Dayapati. Rang tarwaca dawuh paduka sinuwun. Keparenga kang kawula paduka nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Ampun bidal sakmenika. Pangestu kumarang sira Anoman muga ledha ing karya Anoman. Jumangkahang rasa sumbar nindu bumi kunjing. Duk buntur ngetuk mongkang jolong mongkong
dalan make wong mati. Dipun kani oyong tinikas pedang likan ing jojo terus sing gigir akari rogo bantat karingan linde. Mandek kondisi kakak Kanuman. Loh, ono pokok yaya goto nyegat lakunipun kakak serasah dadak nutup-nutupi marang anggoto. Blokoy wai, yang niatmu ku nyingkir ke jenengnya anggoto jengatin jedul ni ngarsaning Prabu Romo. Wow, yo yo, dadi ngerti wadimu kakak. Senengane menang dewe nyerandu gone kancane nibake liyane ya parat tibake ngene iki dutane Prabu Rama sing jarit digdaya Sekti Mandraguna atine kebak karo kanistan di wis ora ana wektu kanggo pasulayan. Kahanan sing kaya mangkene iki wis ra ana gunane kanggo pasulayan. Eling pun kakang lawan si adik iki isih sedulur. Wis cukup rasah kakean omong. Ayo yen pancene kowe bisa dadi dutaning Prabu Rama, tokno kadigdayanmu marang agoto. Anggepen wae aku iki wong Alengka sing nyidra Dewi Sinta. Ben ra iman-iman lehmu ngetoke kekuatan marang agoto. Di kabeh kuwi mau wis dipetung karo kekuatanipun kakang. Awake dhewe iki sis dulur, nunggal bangsa, nunggal basa, nunggal negara. Yen to nganti pasulayan wong jaban rangkah sing ora seneng marang kamanunggalaning para wanara, bakal keplok-keplok nyawang kahananing Pancawati sing kaya mangkene iki. Mula di pun kakang ora bisa ngelanggati apa sing dadi karapan. Ah! Ora urunge ya kowe jireh. Yen nganti ku ra gelem ngladeni apa sing dadi kekarepanku, genah nyoto. Yen kowe iki munyuk pinjungan, kowe munyuk banci sing kembenan miting-miting Kang Anoman. Sigra cancut gumregut ngembat watang raposo mungso. Tangkep jojo kantaran bau sayekti. Yen pancen kuwi sing dadi niatmu, aku ora bakal suwalahe depen tekad mung nyeneng marang ras. Wah, ora usah dadak dedawa cerita. Ayo ditonton wae sapa sing pantes dadi dutaning Prabu Rama. Thank you.
Pura kakang, wis aku percaya pun kakang bisa dadi dutaning Prabu Rama. Sing hati-hati ya kakang, ojo leno ing reh kaprayitnan yoyo di. Jagi jroning wari ladalah sak jroning aku njaga netapel wates sing praja ngalengka ana ing samudra Hindi kene aku entuk pawarta saka Telik Sandi negara ngalengka utus sing ibu Dewi Sayamraba yen ana trubusaning mungsuh kang bakal lumebu ning praja Ngalengka. Wah, ladalah. Apa kae? Oh, kadohan kok ketok ana wewujutan putih memplak mabur ana dirgantara. Wah, aja-aja iki panjilmaning musuh. Ngugu karepe dhewe. Wah, kelakon tak sedhot ning jerone wadukku mbok dadi apa, Pak? Thank you.
Wah, ingkunge sik urip ingkunge. Loh. Oh. Apa iki mau? Loh. Wah. Aduh, jebrotan wah. Khususku jebrotan. Oh, la iki. Oh, oh iki sikile iki. Dilungkas meh metu iki. Wah. Ah. Wah. Marganing pati woe nyeluman Soko Dewi Sinta kang lagya nandang sungkawa yen wengi tansah kaimpi-impien siang tansah gawang-gawang citrane Prabu Rama kaya to tangih lamun kelakone bakal ketemu kang garwa sang Prabu Rama Wijaya menika ingkang dados penggalipun sang Dewi Rekan Sinta. Wonten ngarsanipun sang Dewi menika pun Dewi Trijatha. Dereng kapiyarsa anggenipun imbal wacana tungko praptanipun sang Anoman yori sang Rama Dayapati wanara putih apa sira bisa tata jalma nuninggih sang dewi keparenga kula matur kula minangka dutanipun sang Prabu Rama Wijaya nami kula Anoman inggih Rama Dayapati Anoman sira dutaning sang Prabu Rama kawula nuninggih kawula dutanipun sang Prabu Rama Wijaya kinen nyaosaken wujuding sesobe sutya lidirut dateng Gusti kula Dewi Rekyan Sinta jajal
kaya ngapa wujuding sesupe Setya Ludira kuwi mau Anoman. Anoman malumpat sampun trateng witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal wanudyayu guru aking kang iga-iga kaeksi. Bingah tanpa pepindhan Raden Anoman dupi aningale sesupe Setya Ludira kagem dening sang Dewi Sinta. Nyoto mboten lugro ugi mboten sesak. Kyo pamit sang Anoman ngambah dirgantara. Trisang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Latalah munyuk metu saka taman Argasuka. Kowe munyuk ucul-uculan kok ngendi? Ora usah kowe dadak pinger. Wah, iso ngomong larang regane. Ya. Sapa aranmu? Anoman dutaning Sang Prabu Rama Wicara. Mungsuh, bondo tanganmu parat. Thank you.
Wah. Marganing batimu man. Ayo aja mung kowe sing maju. Ndi Ratu Ngalengka sing jenenge Dasamuka. Kon maju rene tak gemboli ndas. Wah, jajalan sowan iki Kanjeng Rama iki. Nampipun Anoman piyambakipun ngaku menika dados dutaning Prabu Rama Wijaya ing negari Pancawati. Wanara menika ingkang dados jalaran pejahipun Wilkataksini. Wah, barat bedias elek. Ayo sawangen praupanku, sawangen mripatku. Kowe kang dadi jalaran patine Wilkataksini, kowe dadi dutaning Prabu Rama Wijaya. Bedias bola balik kewan. Derajatmu mung sak ngisore menungso. Mula ra duwe tata, ra duwe pikiran, ra duwe utek. Prabu Dasamuka. Aja kakehan umbar swara. Aja umbar swara. Aku ra bakal mundur sangkah. Pedhiyot guluku tak lakoni. Pancen iki sing tak arep-arep. Merogagi. Yen pancene kowe ratu sing sekti mandraguna. Ketokno kadigdayanmu. Yen kowe bisa mateni Anoman, tak sembah idir-idir dias. Kelakon tak pateni ora urunge malah kowe kilangan nyawa. Ayo. Ora usah kowe sangga rungki Dasamuka. Kowe kondang ratu gegeduk ning nyatane kowe ora bisa mateni Anoman. Sing gegeduk iki apane? Ratuan, wah, warat bedias diobong neng alun-alun jit. Di kongres tuakan daun, komot goji. Warat. Oh. Bongkong muneng gini man. Wah, man. Ayo tutuk-tutuk no. Leh munyawang indah yang rembulan. Ingin nih marganing pati man. Wah.
ngobong Matimu nang kene, Pak. Loh!